Ya, Nabi Ayub mengerti masa sabar korbannya Nabi. Nabi Ayub. Budikan terus nanti dusir. Waduh lu dikritik semua madzhab ahli sunnah. Melecehkan yang jelas cara kita dalamnya biweri naksin jadi nabi oleh loro tapi sidik kok loro sing sidik lha iku ning kono diterangno kuwi gudiken dikira ikreweng ya aku cara di otoritas penjara nih ya tapi ya sakit ya rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub ya wong apian gak apa-apa. Sak uni-unimu apa. Nah kan beliau ning swarga kan gak ngefek apa. Tak akeh hak rezekine kok ten. Ya wis nak dendam repot. Mane wong apal Quran ora keramat wah aneh. Napa? Aneh. Aneh, aneh banget. Semua aneh. Wis aneh terus lulus. Kalau nanti kepengen teng Palestina teng makam Khalil Rahman Ibrahim buat tentu ngeblas. Mok sinau tentang Nabi Ibrahim. Lu gak nganti rong dino mustajab. Lu visa nih gampang boh. Gak pikiran kalau aneh. Sok unggo Quran kok opo opo kangelan kok aneh. Ya, maksudnya. Nah, kau Quran om Quran aneh bodoh. Maksudku Quran kok cara bahmun mok tilawatan boh bagi roatan. Orang imaman wahud jatan. Ya mestinya Quran itu kan imaman waktu jatan Quran emak kau mejek kiroat masih makan dia masih makan coba orderan waduh ayo serang arah keramat yakin tak jamin kue urip mati nih urip mati nih Quran sing keramat tu rasa ngono iku sing wahada kita pun anzal nau mubarok mubarok pun berkah munggu Quran kok urip loro kabeh ribet sing pede urip sing pede wis wae ora ono pidato lah urip nah tapi yo rada heavy berat nih makam iki cek berat berat saya atau nopo elek balak untuk saya balak bima sebab perkara kodamat kau disek nopo itihim perilaku ni mereka kodamu untuk saya podo disek nopo sopo ngake hu eng makut damat wa ubiro lan den takbir napa bil aidi kelantangan utawa abaro lan takbir napa Quran bil aidi li anna aksarul afal Quran sak temen akeh-akeh perilaku tuzawalu den tandangi apa afal bi lan aidi sakjane dosa kan iso dosane mripat iso dosane ati tapi sing disebut apa tetep bima kodamat aidi mergo sing mari rusak nek semule cekatangan napa saleh delok cawedo misalnya delok mripat wis dosa tapi tetep gak ngefek mas nek mule cekatangan iku sing mulai perkara kan dia mulai pemerkosaan mulai pelecehan kan mergo wis di tangan iya wes ruwet kan kok do pinter tuh babi kok mencurigakan iya ati yo padha mas misale ati Tuhan mau ngrentek cah iku ayu kan yo cek ra efek ning cah wedok iku seneng gak rayat yo coba mainting gitu mainnya ting ya maksudnya iku yo tetep dosa tapi kan gak diakibat popo kan tapi nek estok tangan iku wis dosa misalnya ke gudeng wong yang ngati tok kan berarti akibat apa? Tapi nek seneng mabok nembak kan iya polisi ya misalnya ke gudeng wong yang ngati tok kan gak apa-apa tapi mulai mabok nembak kan masalah misalnya Tuhan pidato sebanting mic kan masalah misalnya ngomong tau ya tau apa kan ya tau ya tereng nak makom sak mene yo es langsung gak payu Mas jatuh nak makom wis dhuwur gak apa-apa di anna aktsarul afal zawalu den tangane apa afal dia kelawan itu nak wong keramat iku salah lah tetep wali dhisik ku ono sing didesain salah ora muni salah didesain salah tapi nek wali ku yo tetep keramat lho cerita sing masyhur yo wali-wali ku kadang yo saenake tapi kadung kadung keramat niku Abu Yazid al-Bustami itu tahu lesu, lesu tenan. Ngangkon anak buah itu, iki kak nombong, sing pertama ketemu kue. Ya, sing pertama ketemu Wong Nasrani, itu kak no, mau jaluk duit apa tiga mangan. Lelah Wong Nasrani itu nyekel surat sing tahu dicekel Abu Yazid al-Bustami. Iku khotara fi qalbihi al-Islam, langsung kepikiran masuk. Buar untuk duit, muridnya bingung.
iki hadat dirham, hadi dirham kok wong Nasrani, padahal guruku iku wali. Ora digekno iku. Kaedahe kon ngekekno wong pertama, digekno kok wong Nasrani. Akhire digekno. Digekno sapa sing ngekek iki? Tiang Nasrani. Lah kok iso jare jenengan sing pertama ketemu. Ya wis rapo. Wala budak yarhamahu wa yahdihi wa. Wong ngurusi aku ora ono critane gak entuk hidayat. Muk nyekel surat sing tau dicekel Abu Yazid. Dadi wali ya sik cerita Sayyidina Khalil. Ono wong setruk, gua ono pedang malah melayu. Ya jajan sing go pedang kowe tambah mati. Ya wali, wali ku kliru e. Bener, wong pancen kramat to. Yo akeh kan cerita kono ono kiai di keyakinan kepiting iku haram. Bareng dolan kiai ini mangan bareng muangap delok jebule kepitinge ning laut. Aku ora mangan mau ngeculno. Sing rebut ono wali anti fekeh ya. Wali nganggo emas iki sing cerita bapak. Kancing emas. Dolane kiai fekeh. Yi, wong lanang nganggo emas haram. Iku ora ana emas sing aku kepengin emas iki emas sing kepengin aku. Iku rana aku sing kepengen mas. Iki masih sing kepengen jare sing kepeke Pak susah. Aja ngono. Iku rana aku sing seneng wong wedok. Kono sing seneng. Wah. Lha pancen nabi ngono kabeh. Nabi iku ora tau seneng wong wedok tenan, tapi diseneng. Mulane ora kena disalahno pengenan wong ndekne di. Dadi nabi Nabi Yusuf iku ngguanten. Iku walakot hamat bih waqaf. Dadi Zulaikha ngumpet tenan karo Nabi Yusuf. Seneng tenan sampai direkayasa supaya mlebu kamar. Wa hamma biha iku laula ar-ra'a burhana rabbi. Dadi kabeh nabi kuwi seneng. Wis nak seneng tenanan. Sofiyah nganti melok perang mergo kepen ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike nabi. Ora kowe-kowe, wis wong wedok ora kowe amit-amit. Sowan Khadijah lah sing sumeneng tenan. Yo sampeyan ngono nak. Dadi terhormat disenengi gagah no. Gagah. Bareng seneng ya ora iso turu tok. Lara kabeh wah. Lara kabeh. Yes pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai di Jesus sapa ae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap. Ibrahim iki sinten? Sarah, mergo ana ajmalun nisa. Ya singkat cerita ketika mau digauli raja iku kan terus sulat ya duhu atau salat ya dahu. Walhasil singkat cerita iku setiap bape dipegang tangane iku jimpe. Walhasil terus yakin niku wong keramat terus dihadiahi napa Hajar. Iku Hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan marune. Seneng nak Hajar di Pak Ibrahim. Nek wong keramat. Nabi Mas. Tapi ku nabi ge cerih. Jadi aslinya Hajar itu wae Sarah, man. Orang kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Tapi Sarah kepikiran itu tidak no. Ibrahim. Akhirnya pas aku wis delalah Sarah itu cara berpikir nak menowo baru kayak Hajar kuwi dia anak. Ya meskipun akhirnya sak dia anak ono sentimen. Tapi apapun itu kan wis tahu nyaman, apa? Wis tahu apa? Ya, terus tahu bojomu sing golekno. Golekno. Oleh ngayal kok tenanan. Ayo tenan. Lho ya Mas kados iki lho Mas, putrine Sayyid Hamzah. Kan ketika Fathu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah ku glayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fathu napa? Iku kan garwa-garwane Nabi usul mbok jenengan nikah mawon sakake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati min narodo. Yo ra iso wong apa? Anake Hamzah iku berarti dulurku rodo. Tapi sing usul ku garwane Nabi. Itu kan duwe to Nabi wek Nabi. Berat. Yo mau cerita wae, cerita ilmu ge ra usah ngayal sing macam. Ayale tinggi guys. Jadi cerita iki cerita apa? Ilmu. Yes, serau satu tu buat nak. Tapi kayak ngayal-ngayal supaya keramat yo lah, bang. Yo isowai.
Jadi ono sing mau rezekine ana tangga lebih ulan ono sing wis kuntu sama hu alladhi ya sungguh gak ngefek kada napa. Ya tak jerit kowe. Tak jerit. Dhuwur di Mas, tak jerit tak jerit. Dhuwur tak jerit. Final insana kafurun akeh ngafirin mati marine. Lillahi tetap kagungannya Allah sarasan mulku samawat itu kerajaan ini berapa langit walar di lantun. Aku ibu mas kan suwi ini Yogja, jadi nak malam pitulasan itu tirakatan jorong Yogja apa? Jadi aku mulai disiak ngerti malam pitulas itu kayak katut-katut tirakatan. Aku boleh eleng nak isu ada makhluk-makhluk ngaji lah dia. Ya wes sing kabeh marhaban biwasiati Rasulillah. Lillahi tetap kagungannya wa sarasan mulku samawati te pira-pira kerajaane langit wal ardi lan bumi. Yakhluqu gawe sapa wa ta'ala ma yasa ya habu lima yasa. Paring sapa wa ta'ala lima yasa minal aulad inasan ing pira-pira wedok. Wa habu lan paring sapa wa lima yasa adzkura ing pira-pira lanang. Au yuzawiju. Uta nyilang sapa Allah mentazwi itu menyilang. Nyilang dadekno ya di anak lanang di anak wedok hum ing wong akeh ya caluhum dzukrona wa inasa Allah dia gawe kowe di anak lanang ya wedok. Wa calu ma yasa wa qima tapi ya ono sing digawe ora duwe ana SKB kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana sing dianak lanang tok, ana sing dianak wedok tok, ana sing dianak lanang wedok tapi ana sing ora duwe ana. Fala ya ditu mung kurang lahirna sapa akim wala yuradu lan ora den lahirna sapa lahu kedhi akim. Inna usatun wa taala wa alimun. Iku zat maksude fala ya ditu misale ning cah wedok dene ra iso nglahirna. Kan ya ditu bali ning man, manu saged mudzakkar saged napa? Inna usatun wa ta'ala wa alimun dat sing birsa bima yakhluku lan apa sing awang gawe kodi nuntat sing kuasa alam ayasa. Mergo umpama anggar wong kok duwe anak, mesti dianggep duwe anak iku kudrohe manusa. Barokahe nyatane ana sing ra duwe anak padahal ya dikumpuli ketok anak manusa tidak siapa? Siapa? Kabeh anut kudrohe Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana lara ana iku libasaren kedhe manusa ayu kalimat dawuh ing basar sapa Allah illa ayuha kecuali itu dan paringi wahyu sopa ilahi maring basar wahyan klan wahyu fil manam misalnya ing dalam turu au bil ilham atau klan ilham ilham itu yang masyur kaya asal Nabi wa Ibrahim dekne yo ngipi yo kepikiran nak iku-iku tenan itu jenengi yo nak manam yo nak apa ilham lana yo nak ragu sediluk darani yo mutarwiyah apa terus anak mantep darani yo mun apa arofa ya mereka antarane manam mbak apa ilham kaya iya kaya ora mlane fangzur madza taro dadi beliau sempat ngekeki ruang untuk Ismail berpikir napa Ismail apa berpikir nah terus Ismail wis gak gelem mikir apa qala ya fa'al ma tu'mar dadi iku nunjukno nak nabi ku ya oleh mamang tapi sithik nggo syarat basariyah napa nggo syarat basariyah tapi hakikate ya wis yakin tapi nggo syarat Kanjeng Nabi pertama roh malaikat dianggap malakul maut. Mulane Nabi ku mlayu mergo nyangka iku malakul maut. Sampai ngendikan zamiluni dasiruni. Pertama ngendikan yo inni khasyitu ala nafsi aku iku wedi. Lah umpama Nabi dari awal yakin iku Jibril yo ora wedi. Mulane kadang ora roh iku penting justru ora roh iku nunjukno nak jujur. Tapi nak roh malah kadang mereka yes. Mulane ora roh iku kadang ngapik. Disebut makun tata dri mal kitab walal iman. Kowe ora roh Muhammad iman iku apa kitab mergo malaikat Jibril pertama disangka malaikat maut sampai matur ning Khadijah inni khasitu ala nafsi. Khadijah sing manekno iku hadza namus alladzi ja'a bi Musa. Nek jenengan ora percaya sesuk dolan ning Ami Warokoh bin apa Nawfal. Dadi nabi mulane kiai sajane kudu ra roh nek ndekne ku kiai. Kiai kok nyediakno tanggal ku ya rada aneh. Jane kiai sing bener iku ora ron adikne iku. Kiai hubungane mbek apa ya Abdun mbek Robihi wis gak mikir liyane. Lho kula nganti saiki ya ora ron aku kiai. Aku nganti saiki koyo wong awam. Wae ngejak anak, wae ning Tegal, ning Tegal, mulan-mulan gak ngerti aku kiai ora ra. Pokoke kita buah ning aku apa. Berhubung kok demo ngene ya akhire ngaji, tapi ya ora perkara ngrasa kiai. Lah jenenge wong nganggur-nganggur teko ya. Jenis wae. Lah iku kiai tenan, nek ngono iku berarti kiai tenan. Makun tadri mal kitab. Kiai kok ngerti. Nah iki wulan prospek, iki ra prospek. Piye? Kanjeng Nabi iku pertama ketemu malaikat Jibril gak pirsa nek iku. Malaikat Jibril nyongkone malakul. Mulane muni inni khasitu ala.
Ya sampai persane sause Khadijah, sause Warokoh bin Nova. Beberapa info beliau juga enggak ngerti. Mulai disebut makun tata drimal kitab balal ilmu. Kayak ku raro. Tapi ora roh sing ngene iki sifat umat khin, ora roh sing ngene iki dadi kelebihane Kanjeng Nabi. Jadi kadang ora roh iku penting. Mane kok kowe di masalah bojomu ya ora roh masalah lumu iku ya alhamdulillah. Ya kadang baru kae raro. Kalau kowe ini kan raro hakku wa akhire ya urip plang-plang. Cara kowe roh hakku wa hisape rambut sitok ora kok berguyu. Berhubung raro ya. Ya guyu. Ya guyu. Jadi kadang raro wis dinikmati wae no. Memakome makom ora roh. Au illa mi waro hijabin utawa saking gurine hijab bi ayyusmi'ahu. Gambare arep memperdengarkan sapa wa hu ing basar-basar sing nabi kalam ing dawuh Allah, tapi wala ya roh. Lan ora ningali sapa basar sing nabi hu ing Allah. Kama wa ali Musa alaihi salam, Nabi Musa ketika ning turi Sina kan dengar tapi tidak melihat. Au illa ayursila, kecuali entong utus sapa Allah rasulan ing rasul, misale malakan malaikat ka Jibril, fayuhya mongko maringi wahyu sapa rasul ilal mursal ilahi maring sing diutusna sapa ilahi al sing ditugasi ayu kalimuhu terus ngendikani sapa rasul hu ing mursal ilah. Mursal ilah berarti sapa? Kanjeng Nabi bini lan idine Allah. Mahyokno mak ngopo wae ya sawu kang ngersakno sapa ing mak. Inna usatina Allah wa aliyun. Iku zat sing luhur an sifatil muhtasin. Iki pinter Imam Suyuti. Piye-piye nak diredaksekno Allah ketemu langsung Kanjeng Nabi, ono pikiran nak Allah yakhulu fi makane napa? Tak baleni neh iki ra kena go pidhato. Iki pidhato pokoke teko ngaji swarga. Roh raimu swarga. Tak baleni neh ya. Umpama wahyu iku kabeh langsung, sing ana mubasyarah Allah mbek Nabi mesti dikira Allah ya khullu fi makanin. Allah nempat di satu tempat. Mulane apike kuwi serapati roh. Kadang lewat sare, kadang lewat Jibril, kadang koyo krungu swara tapi ora roh. Jadi kadang-kadang donya iku apik ra roh. Wani Senawawi Senawawi Al-Bantani ku cara kula iku pancen wong pinter tenan roh rasane wong Jawa ya roh rasane akidah. Lah wa amma hadisul mi'rad fal makan binisbat lin nabi dunawah. Kula iki eling tenan tak kira. Soal hadis mi'rad makan ning kono Allah sowan ning sidrotil apa Kanjeng Nabi sowan teng ngendi? Iku fal makan binisbat lin nabi. Ya jenenge nabi ku manusa ya keceluk duwe makan. Koyok Nabi Musa keceluk ketemu Allah ning turi Sina. Jadi fal makan binisbat lin nabi la lillah no. Alhamdulillah. Dadi wong iku kudu ngaji mek wong alim. Dadi wong iku ngerti. Allah tetep laisa kamislihi syai'un. Nah, tapi kita iku manusa, ketemune Allah ya gelem ra gelem dijelasno kan ning turi Sina kaya Rasulullah cara zahir ketemune ning Sidrotil. Tapi tetep fal makan binisbat lin nabi. Ya, dunawah. Mergo Allah iku la yaqulu fi makan. Ngene maksud iki pinter aliyun an sifatil muhtasin. Tetep Allah sangat-sangat mulia. Tidak mungkin tersentuh sifatnya barang sing muhdas. Ya macane iku muhdasin. Lah nggo pidhato muhdisin ya apa-apa. Ora ora bedane. Wong-wong ngundang kiai iku saenake kok, Mas. Dadi kiai ini nasihati apa ora penting, penting rapat panitia iki rai ngene iki pantese piro. Rai Pak Toha ya. Panitia rapate ngono to. Lha iku sing tau panitia ya. Debate piye debate? Pantese piro? Lah engko nek sing jenis lomo nambahi dhewe gimana? Misalnya panitia mutusno 1,5 juta terus sing jenis lomo. Jenis lomo misalnya Gus Afif Rotoha melas ngono terus. Terus sampe 200 iki kaya Mansur nambahi 300. Ya ono sing jenis medhit, kurang penggawean. Lah iku ngurangi ya. Debate suwi nek punya. Nak rapat-rapat. Lah ngurusi kok ngenteni apa? Orang perspektif long. Pemane nak badal Mas, dilong ya. Ora ono kiye top ora iso ngisi, digenti badal ya. Bareng sangune sithik. Mosok bae ku sakmono tak kurangi lah jare Mas. Dari panitiane yo tak kurangi. Ngono. Padahal sampopan Mas wis dilem. Buka kok. Aduh. Ganti amplop yo. Rezeki kok di cancel yo. Mas repot. Sing repot tuh hayo pidhato ning desa sing nganggep dhuwit ku jek aji, kapok-kapok tenan to. Ya Mas, pidhato ning daerah sing dhuwit ku jek aji. Nyonto nyongkone nyongkone 500.000 wis wagi. Enak ku ning daerah sing dhuwit ku gak gak. Mane cara tuh diundang Jakarta seramulan mulah.
Kan nang Jakarta itu aneh ono wong nyangoni 5 juta itu. Aneh. Nang desa walian. Mun takno Tegal kan mesti mikir. Wong kota wis stop tenan, masalah duit wis gak aji to gimana sih. Kedatu nang Jakarta pisan nek nang desa ping 10 gitu. Roh nak tuh ayo roh datane. Nang kota utop tenan. Wis kota nyen duit ra. Kulo nanti ketemu kanca ning bandara gak jarak ya. Sekian duit. Kok wae duit ra kanggo Gus. Jadi duit parkir. Dekne cerita, dekne ndek Alphard. Sedina iku misale parkir ning Jakarta kan wirah 20.000 ya. 20.000. Nak sedina pindah 5 tempat wis 100.000. Berarti sakulane kan 3 juta. Uang parkir. Dadi dekne ora iso bayangno ketemu gurune kok nyangoni 3 juta kok. Ora iso. Nang desa gak dik 3 juta wis masyaallah rapat panitia rabar. Tersangkane wis akeh kaji iki dijaluki kaji iki. Donatur panjang. Ya cerita ya ben ngerti wis biasa wae. Akeh nang desa. Ya. Jagung sapa. Gak misalnya kue ngundang Toha, aku milih sakit atau milih ngedit. Gak cara kanca-kanca nih mas, milih apa? Milih apa gimana? Milih sakit atau milih ngurangi? Sakit. Sakit. Ya jadi penteri Imam Suyuti ya. Jadi piye-piye nak keceluk Nabi langsung ketemu Allah. Wong itu takhayul tentang apa? Makan. Lan kula kadang ngaji ku yo pertama ku dhisik yo janggal. Wong Nabi kekasih Allah kok cara ketemunya diceritakan harus lewat malaikat, lewat tidur. Ijo kita ku alim. Aku muni ora aku lho kita kowe abet anggap alim. Ijo kita alim kan ngerti aturan hukum mukhalafatul hawadits. Ya wis saiki malah ngono iku malah pas apa? Ngono malah ngono iku malah pas. Ben sesuai konstitusi Allah mukhalafatul hawadits. Wong mulane ngaji, ngaji be ulama sing urip. Wis sinau dhewe yo ora karo-karuan ha. Urip waras. Yo urip waras. Mulane nak siri aliyun beliau milih apa ansifatil muhtasin apa? Ansifatil muhtasin. Hakimun fisun inda wakadzalika kum kan ikhainas madane mahyuni kita ila ghairi kamna rusul. Sepadane mahyana ingsun ila ghairi kamna rusul au khaina ilaika ya Muhammad kita ki wahyu ruhan ing barang sing urip. Wa terroh iku Al-Qur'an iku Qur'an. Mergo bi sebab Qur'an tahya dadi urip apa al-qulubu ati. Dadi Qur'an darani roh. Ana wong go Qur'an kok uripe ra pati urip yo ra pati gowo. Qur'an syaraté go Qur'an kudu urip. Urip yo urip ruhe, urip awake, urip rezekine pokoke kabeh iku. Urip. Urip wong go Qur'an kok gak. Urip. Urip. Min amrina saking perintah kita. Allah dirupani perkara ono sing paring wahyu ingsun sing ing ladi lek amani sira. Terus iki makun tatati. Makun ta ora ana sira iku tadri ngerti sira. Takrifu tegese ngerti sira mika bil wahyi ilaika mal kitab. Ma iku ta apa al kitab ayul Quran walal iman. Nek jadi ora pirsa. Kitab iku apa, iman iku apa? Justru barokah ora pirsa iku kabeh orisinil sange Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pirsa ora ana nego. Misale ngene diwahyoni Allah ngene. Ampun ya Gusti, mesti kaumku menolak. Ampun ya Gusti, mungkin akibatnya ngeter. Wong jenenge pirsa. Ya barokah ra pirsa iku kabeh lugu, umiyen, umiyen iku lugu, nurut persis apa sing didhawuhna Allah Subhanahu wa taala. Iki ra pirsa kadang penting. Mulane kabeh wali iku syaraté umiyen ra pirsa. Jadi aku masuk pengalaman lha iku ora roh dhuwit kuwi ora roh apa-apa ora. Tapi kok aja sampe terus rati duit lek kowe lek nyoron ngene po. Yo aja sampe kowe seneng duit, duwe ora seneng waloro. Loro wis loro. Sana wong wedok kono ora seneng loro. Lane dhewe Kanjeng Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek sareng pangeran atat tu dunya wa hiya rahimah. Dunya teko dhewe wa hiya rahimah. Dunya iku ino, ngremek-ngremek ben ditampa. Godonya dhisik didhawuhi Allah. Iki kagung pidhato ra pas iki cerita ya. Donya didhawuhi Allah ya dunya ukhdumi man khodamane. Dadi ukhdumi man khodamane. Donya kowe iku kudu ngitmai wong sing ngitmai aku.
Mulane ono wali kok rodok golek-golek ya rodok aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih go. Go lucu-lucunan apa? Jebule tenan apa? Lah sing kliru ku nak tenan, nak go lucu-lucunan pantas-pantese manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya muskilah. Muskilah. Mergo dunya wis dikitab apa? Ya dunya ukhdumi man khodam. Ya saiki kowe khodam apa ta ora? Nak kowe khodam apa kon mesti. Ya, ya kilani dhewe awakmu kok. Yes, jadi ora roe atau ora pirsane Nabi dadi kelebihane ning napa? Dadi napa? Dadi barokah ra pirsa iku kabeh orisinil. Ma kun tata trimal kitab walal iman. Asyara'i uhutu kese syariat iman wa ma'alimuhu lan simbol-simbol iman. Ma'alim jamae alam, alam iku gendera. Wa nafyu tanafiku ma'alikun batala lil fir maring fil anil amali sing amal. Wa ma ba'dahu sadang nggon-ngone apa ma masadul maf'ulen panggunane maf'ulun. Terus wala kinja'alna. Wis poko eling-eling nggih sing wani gawa Quran kudu dadi urip. Ya lika man halaka am bayyinati wa ya man hayya bayyina. Dadi nek wis wani urip kudu roh tenan pangeran ku sapa? Ya roh tenan Rasulullah ku sapa? Ya roh tenan Quran iku. Sampai urip urip sing gagah wa yahya man hayya am bayyina. Dadi wani urip mergo roh tenan. Aku urip kudu demi sapa? Untuk apa? Iku saya dinali Allahumma bika asul wa bika asir wa bika utut urip gua gatenan. Kula tak rewangi ngene yo bika asir wa bika asul wa bika ajul. Ora kok urip gerakno weteng. Aduh, mit amit tenan. Mulai gerakno babon. Gerakno ya apa? Semua kegiatan itu. Kena keramat aku udah teko dhewe. Karek kemil. Ya karek kapan keramat iki? Meh mati biasane. Pas keramat wis meh mati. Mati sunu-nunu. Wis kram. Dadi nek ora keramat wae. Kram. Ya, sisa-sisa penyiar cek. Cek Amang Jaya tenan apa? Apa Amang apa? Sanjaya. Radione apa ya bisa ya? RKPD. Ono jare Al Jufri sing maulal ares, putuku ora sing ngono bae. Ikan melok jalur maulal ares ya. Wis gaya. Seneng lah Mas, ora putune gaul. Seneng Mas, tetep seneng apa? Nama Sanjaya. Dewe nunggu ni mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ja'alna tapi nega ingsun hu ing roh hakil kitab nuron ing nur nahdi bihi man nasya min ibadina. Mulane normale wong Quran iku ya gawa keramat. Mergo syaratte Quran iku kudu nahdi bihi man nasya min ibadina. Dadi nek wis gawa Quran iku duwe kemampuan memberi hidayat sama orang lain karena Allah memaklumatkan perangkatku sing tak nggo maringi hidayah itu nak wonge nggawa Quran. Mergo nahdi bihi manasa e fahadallah apa taifatan katsira wa rijalan katsira iku barokah ana wong sing nggawa napa Quran. Mane masuk ke alim fikih sundul langit mbek wong alim Quran nak masalah mandi-mandinan ya mandi wong Quran. Tapi yo aja terus roh fikih. Kula wani mulang tafsir sak usih rodok lanyah i anah Gus. Kula setengah apal. Muga ngono ora pati wani mulang tafsir. Mulang tafsir ora roh. Bege yo aneh ono nunuk ora jelas. Seneng Mas, maksudnya fikih ku seneng go mulang Quran ku seneng. Karena terus baku, misalnya Muharram bin Nasab itu. Hurimat alaikum mahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Iku Muharram bin Nasab. Terus ana Muharram bil musahara. Birodok sih ya, wa ummahatukum allati ardhonakum wa akhwatukum min ardhah. Berarti ada Muharram bin Nasab, ana Muharram birodok. Terus Muharram bil musaharah. Kayak toh ora oleh rabi mertuane. Mergo anake wis di rabi, iki jenenge haram bil musaharah. Utawa ke bawah Mas, toha ndek mantu. Apa? Lah ya musaharah kan iso mertua, iso mantu. Itu disebut wa halailu abnaikum alladziina min aslab. Lah misale ki ahli tafsir tok ra iso fikih kan ra iso cakap nerangno koyo aku ngene iki. Nah sing mantan ahli fikih kan ngerti iki Muharram bin Nasab, Muharram bin Radha, Muharram bin Musyara. Dadi aku tangi turu ha kowe ijek iso. Kowe semacak nganggo jas lah itu ra mikir apa mulane. Ya mau ngulange mau pokoke teko nek majelis to. Nggih.
Swargo. Swargo. Ya tanya jan yo yo ono sing ngono bareng. Tapi kan gak iso Mas, fasih nerangno Quran nak wong basise gak. Terus ono wong sing haram padahal gak diunsur haram, yaiku sedang bojone wong. Yaiku disebut wal muhsanatu minan nisa. Sajane cah wedok iki ra ono unsur harame. Tapi lagi wae. Wah. Aku meter. Montong, montong. Rusak. Jadi ora ana unsur, ya ora ana muharram bin nasab, ya ora ana muharram bin rodok, tapi musonatu. Ya kira ya kaya tulisan ning truk-truk iku dinteni apa? Rodok. Mergo probleme iku sedang milik ora. Lah misale aku bayangno ana wong ngulang tafsir tapi latar belakang fikih gak nglothok. Wah, ribet kan? Malah wanita dadi nang kutadak malah. Lha kula nu supen. Kula nu syukur tenan. Kula nu ngaji teng sarang kalian Mbah Mun, pas Mbah Mun sik seneng ngucal fikih. Kula nate ngaji Wahab, Jamul Jamek. Kitab sing aneh-aneh utawa ngaji. Wan kula nu pede nek nang wektu. Ya mung utuh aja jasan, aku tangi turu, cek pede aku tangi. Ya ora niat kenya maksud e ku kok tau tenan. Lah cara kula wong mulang tafsir iku basise fikih supaya konstruksi ayat itu utuh napa? Jelas. Lah wal musallam nase iku sakjane ora ana unsur. Tapi lagi wae. Ngawur. Ngawur. Wes paya-paya iki. Sesat, sesat, sesat. Asli sesat iki. Enak tuh harga joki terus mas, terus sinau fakir. Nah di ini sinau kan umat tuh seneng kan, rumah no pidato nih uang sengsi. Nah wis ra digojol wis ra sinau mas. Alasane kuwi pidato ning ngene wis seneng. Sampai supire ku apa? Engko terus ngomong ngene nah. Mergo kan ilmune ra ono perkembangan apa? Perkembangan. Ya kok wis jajal kowe ngrungokno mubalek. Tiga kali ning tiga tempat. Replay, Bos. Replay. Iya, replay ya. Oh kan. Tapi kena ngrungokno wong alim, gak kuat kan. Mosok ngaji bendina beda terus. Nyen ilmune kan pak kayak apa? Iya, ngrungokno mu replay ya. Gak kuat ya cara ting telu beda dalil gak ngangkat ya. Ya, lah ya melane seneng nak adoh seneng ya. Mergo diharapkan sing ngrungokno beda. Aku tau di supir masuk wong Jogja nak cerita. Tapi dia ini sering daerah Rogi Sepuh yang menangi penjajahan Belanda. Lu dia ini senengane cerita Belanda. Tadi urus-urus engko mesti bakas ratu apa? Helmina. Bareng urus bakas-bakas tanya, "Mosok bareng guri-guri bakas lut." Ya kayak wong desa lho, ana kiai pidato nikah, engko mesti wamin ayat ini. Nah, engko anggar khitan, mesti Nabi Ibrahim korbane. Disunat apa? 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 Saake lho Mas Nabi Ibrahim. Anggar khitan muncul apa? Saake lho Nabi Ibrahim. Eh? Dilantas sewatu. Mesti ceritane piye? Nah, kapak cek dilatih dong. Mereka nak neng debok ya Raisa lah ya. Oh ya, nak korbane, ikut sunat mesti Nabi Ibrahim ya. Nak bil kodum kok? Apa? Dilatih dong. Waktu. Waktu. Mereka nak debok. Mantul. Mantul lah. Ya korbane Nabi Ibrahim. Saat tu, gowong ngalor itu. Pidato mulai Bojonegoro sampai Lampung ya. Sampai di Kalimantan. Saat Nabi Ibrahim mas. Malaysia. Nggak nak mati kalau nafsi tidak ikut ilmu. Saat itu. Nabi Ibrahim tak bagusin saat itu. Nah Israel kan rapati roh berita dunia. Nabi gudikan. Nak sabar Nabi Ayub. Yo Nabi Ayub mengerti mas sabar korbannya Nabi. Nabi Ayub. Gudikan terus nanti diusir.
padahal dikritik semua madzhab ahli sunnah. Melecehkan yang jelas ya cara akidah dalam dia biweri naksin jadi nabi oleh loro tapi sidik kok loro sing sidik lha iku ning kono diterangno kuwi gudiken dikorek kreweng ya autoro di otoritas penjara nih ya. Nabi ya sak ya wong rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub ya wong apian gak apa-apa. Sak uni-unimu apa. Lah kan beliau wis ning swarga kan gak ngefek kok. Sak ake hak rezekine kok ben. Ya wis kok nak dendam repot. Ya dadi syaratnya kebenaran kadang ora roh. Tapi ora roh sing dadi sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin. Kaya Nabi didawuh makun tatadri mal kitab. Justru iku orisinil apa ori. Jadi wong sing gawa Quran iku wong sing disifati Allah nahdi bihi man nasya umni ibadina. Eleng-eleng wong sing gawa Quran iku wong sing disifati bihi nahdi bihi man nasya. Jadi senajan to Allah mesti kuwasa tapi sunnat wae ngekek hidayat wong mesti nganggo Quran. Mane mestine wong gawa Quran wong paling gampang memberi napa? Hidayah. Sing gawa kapasitas Quran. Quran sing tenan sing ora mau qiraatan wa sema'an. Quran sing imamah wahud jatah wainah kalian saat temani siro latah diiktinin ujukno siro tat utik si aja-aja siro bilwahi klan wahyu ilaika aja-aja ila siro tin maring dalan tori gantik si dalan mustaqimin kan cecek dinil islam dan si agama islam siro tilahi iku dalannya Allah ala wikang lahu kang tetap kedi Allah mauti opuai fil samawati kan dalam berapa langit wa malan opuai fil ardi kan dalam bumi milkan apamane kepemilikane wa kholkon lan pejabda. Jono sing maca mulkan berarti mulkan kerajaan iki sami ya. Sing jelas nak li ku lil milki, lahu kan li liu lil milki. Tapi wong dadi raja yo sing duwe, duwe ku berarti ibarat napa? Raja. Mulane maliki yaumiddin sing miliki yo kena, maliki yaumiddin sing ngrajani yo kena. Wae kabeh ku diakibat Allah iku lahu taskhirut tam. Allah sing berhak ngatur semuanya. Tapi umume kiai maca milkan mergo dari kata lahu napa? Jadi misalnya sing maca mulkan yo yo kerajaan yo wae. Allah kan limanil mulkul yaum. Mas kadung kiai tetep roh ya. Kiai tenan padahal kiai-kiai. Serasa diterusno. Mana kiai tenan wae guntu sama hu alladzi yasma'u fihi wa basarahu alladzi yusiru. Milkan apane kepemilikane wa khalqan diciptane wa abidan lan keperbudakane. Jadi hubungane manusa mbek Allah, manusane mamluk, Allah Malik. Manusane makhluk, Allah Khalik. Manusane abdun Allah ilahun atau al-maulal haq. Napa al-maulal haq? Disebut apa? Semaruddu ilallahi maulahumul haq. Ala ilinga ilallahi maring Allah sarasan tasyiru dadi bali, maksud dadi bali dadi berakhir. Kabeh urusan berakhir namung kersane Allah Subhanahu wa taala. Tasyiru dadi apa lumuru boro-boro perkara tarji utik sebali.